Ora kena tak iman kelakon tak tugel gulumu keparat ngabangke paltalinganku. Apa sing ketok lorotke pedang sabike gulumu tugel dening aku maju mrene garingan. Pun kabari Rekyono Pati. Aduh malah gegamanku ngenangi awakku dewi. Tak tubruk pinter endane pedang dicak candak banjur disabetke kena piling aku. Aduh mancur ludiraku. Arak tenan no. Lora ampun bebel. Wis mongso bodoh tiaku njaluk bantu. Yen panjenengan kowe bisa menang, tak aturake gustimu bisa munggah pangkatmu mundak bayar mualah niku sing kula jaluk. Jan sing kula idam-idam niku supaya bayar kula ning mundak ning ringan gawean kula wonten. Ya ora ana wong gaweane ringan kok mundak bayare. Lenggah mangke kula idai-idai. Ngantem tak ulungke rupak kula ulungke iki sing jenenge Drawajaya pancen elek kita wong brengose kok ngono rusuhe tak trailok iki cerobu la wong musuh kok donekke cerobu lha nek lumrah niku lumrah sing nyokot niku buta kok kudu buta nyokot sak kayange to bi loro nek le loro kan mbok keri niku sampeyan ra ngandel mang mriko nek ajeng kula cokotke napa nek ra keri-keri mrinding wis wandamu kok luweng kok ngono ra genah moro coba saiki nyekelo gegaman tiba nono gegaman ajeng tibane gegaman iku mongso menang mbok pun ngalah mawon ngoyo-yo temen kalah rora perang rora bayare apa doe ayo sing perang ngalah mawon perang dadak dundake kepinterane dindake kewasisane ala ya sora ora ana gunane ngene wis kena kok awong kok nglokro mulane anggere maju perang wonten niku yo marai lemes teng awak kula anggere kelingan widodo. Wah!
ampun lek ajeng ngoyo-yo ajeng kula peng-peng kene kok. Keto niku kok yo ilang kekarepane ngono. Mulai gelem yo bliru. Sing diomongke masing ora-ora. Wadya bolo kabeh diundurke gendera digulung gaman dikowe kok tutut-tutut lur. Saya telu araras apyur sorot lintang kumedap titis sunyo matyo latri lumrang gandane ngapus pita ong karena ning kutian ni sang dwi Jawa rong brengeng klirku maraning madu bronto apyur sorot lintang kumedap titis sunyo matyo latri lum
lumrang gandane ngapus pito. Karena ning kutian niro ong sang dwi jaworong brengeng kelir kumaraning madu brontok uang imban truwo joyo pun wonten paring adhawuh Reki Anapati munduring para wadya bala kabeh para kawula ing praja Ndrawati rumangsa mongkok ing ati senadyan to iki durung ana tandha-tandha yen to bakal ngutho matiri nanging sapa wae kudu duweni panyakra bawa marang wong sing durung kena dipercaya kula nukno niki saking panginten kula yen to menika badhe tumindak sae mboten badhe kelampah kabukti siyaga dedamel inging tanpa wicalan ingeng mongko miturut saking wicantenipun terang yen badhe ngegungaken dumateng angkara murkanipun. Iya. Sak menika keparenga kang abdi badhe cimadhong dawuh. Kados pundi ingeng dados ngendikanipun Sang Nindya Mantri. Wadya bala diparo. Sing separo jaga negara, sing separo disebar. Nglebur laku njalak peningal nelusup alas sing durung tau diambah. Utawa angupaya pandhita kang wikan daya-daya enggak bisa mangerti ana ngendi kendrane sesembahmu Yayi Setyaki. Budhal saking pasuwanan Yogung kang sumewa wis prapteng pepintuning nagri kepareng nyuwun pamit nata pabarisan bidhalaken para wadya bala aja kurang kaprainan sing praitna ngati-ati kula nuwun nri. Thank you.
katiuping angin. Sumya swaraning karengan. Samirono awor kulawan riris lumrang gandaning puspita dengeng ngakoso kota patang ireng angin ana rupanyo sakala perangan rikala semono Rekyanapati Udawa senadyanto kanthi karonta-ronta jroning penggalih netepi marang kewajiban nglestantunaken genira lumaksana arsa angupaya marang kendhanira Raden Setyaki ing tanpa taliwara ngemban dawuh pengendika dalem ingkang sinuwun Sang Buminata ing Dwarawati tatkala wis jengkar sangga ing praja kawitara tandha tengarane bendi Kyai Panca Jamya kang munya mangungkung ing gagono marmain narendra Dwarawati panuswane Sang Wisnu duk rikala jengkar sangga ing praja hanawung sungkawa kang kinaraya pelambange gogrok wulune selomba nimbulaken pangaribawa goro-goro ingkang langkung ageng. Saya dalwararas apyara sorot lintang kang kumadhap iti sunyo madya latri wong lumrang gandaning puspita karena ning putyanira sanget wijawa kumaraning madu bronto candraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kulawan langit tangisi bumi ketiga dawa lindu dina kaping pitu lemah bengkah leduk mangampak panjleng sapi gumarang pangaluping aswajak akeh tanam tukang mati kapentang telomino kesatan waris satu tanantu bugo tangising langit banjir bandang tanpa sangkan udan bara salamongso keluung pating palengkung tejo mangkoro-koro dedet Irwati gunung longsor tarung podo dini gunung mandiro geng belasah pindo babatan pacing bumi langit ke tangkep-tangkepo lintang pindori nontok rontoli datatit pating kelawer selara tahun pating celorot suaraning kawah gumaluduk inga koso tirto lir kinebur kebur kinucak kucak gambiroloyo
akeh dewa kang samya kantoko widodari anjleh kepati saka gedening goro-goro gunung samurdipa yayah ambruk-ambruk lawang sroma nangkep jumerut kaya sempal-sempal akeh para dewa para yang-yang prapsara kang samya kantoko widodari widodari anjleh kepati sang pramesti Bathara Guru Prisa kawontening goro-goro nyandak tirta kamandanu katetesaken sirpa dosa nalika sirping goro-goro swara kang tanpa sangkan jemur kuwi ngakoso pindho swaraning Gundala Sasra Gundala gelap Sasra sewu kaya gelap sewu muni bareng mapan iku angurmati perpat ponokawan kang sami gegojikan wonten ngoro rombo Thank you.
kang gareng karo Bagong. Aku metu jedul terus do nututi mrene. Iya kak dengaran kowe metu kok ora nembang tong. Siremono aku arep leren tengok-tengok karo rengeng-rengeng tembangan sing apik. Sing aku urung nembang wis do teko kuwi. Ae sakjane nembang-nembang mengko gentenan nek bar kowe terus aku mengko bar aku Bagong ngono. Piye Gong upakat ora kang gare ngejak tembangan ku gawe hiburan seneng-seneng. Ora arep nembang. Arep nembang, arep nembeng. Ora nembang nek ora nembang ngono ora apa-apa nek ora nembeng. Ora ngrasake prihatinku wis leku golek pirang-pirang dina entek mambengi sewengi. Ngumpulke sedulur titike ora ana sing nyumbang. Ora. Sing ora-ora. Pira urung entek pira-pira. Sesuk gunggung kepruk. Ya ana pira sing sedulure tuwae teko ya mangan tok. Dek terus minggat arek we 12, 12 kok tanpa ya mboknya 5-5000 ya. Awang dikarepake ngumpulke sedulur kok. Ngresula. Gek kanca-kanca semene-semene ana sing minggat jam 4, ana sing bar mangan lunga. Aku ora dipamiti ke nginjene. Weruh siji lan sijine. Iso teliti weruh siji lan sijine. Kowe iki jan kebangetan, mbok wingi rasa reko-reko syukuran. Nek kira-kira getun. Aku harus didangke iki ketok kaya lemek eman-eman wah jane kanggo pirang-pirang sasi. Kena tau urip-urip sugeng e mah. Entek sak persang kok ya janda tegelang. Temenanan untung aku ora iso utang iwak. Wong iki sing ora-ora. Seneng ngrungokke gamelan kowe sapek. Suarane rengrangin. Nenek kanan kok ngene kok suwane kok tak dul-dul. Tak tunakke. Aja kok ngono kuwi. Ya karang wong urip kuwi kudu ana sambene lah kuwi karang gaweane suwiji kok. Anak contoh nek kiyaine Semar kae ki randos sithik-sithik kena dienggo gawe gegambaran ngono. Dadi liyane nyambut gawe kuwi ana sing dijagake ngono. Wong kuwi saya tuwa ki sing saya luwes. Anak kaya aku kok bakul iket ya apa wangun. Asora nek kiyaine mono kadang sembodo wong tuwa ki kudu iso lembut. Gunemane iso cok ngapusi. Rega 3500 dipatangi wokke. Ngono ki rak jenenge senajan apus-apus krana lila anak aku ora telaten. Ngentai dit 500 le nyang-nyangan kok sempal-sempal lambene. Mengko karo iki oleh ya ngono. Wong ngono ya seneng ya kepiye-kepiye ning tak itung-itung kok. Berat. Mulane bener petruk kuwi wis. Apa-apa kruwesan ngono kuwi dadi surasa nganggo nglumpukke sedulur ra barang. Nah, aku ngono ndek pretungan. Lah sing tegese iki ndek pretungan. Mulane kuwi wis nyupit ke anake ya ora omong-omong. Aku ngerti karepmu, Truk. Awe urung-urung wong pirang-pirang do teko kabeh. Mangan, iya ta. Ora soal kuwi, Gong. Wong kuwi karepe bocah kok kuwi ora. Ora karepku kok ya. Apa karo wong-wong teko do mangan ya kena ora ya kena. Ana kaya aku rak tak gelar. Lho, muncer ngono. Ora ketan mau sak badane terus bali lumus pitu. Aku mono ora ngerti lho. Soale aku lunga dhisik nang kota. Dadi ora ngerti suasanane nggonmu aja ngaran-ngarani aku. Aku soale wong dhisik ngono. Ya kepiye suasana desa sak kene.
neng kutho agek rong dino e. Lumrah neng kutho ki saya beses kok malah kaose saya muda kelawu-kelawu kena. Akarang tangguh bladegang. Bladegane aja aja aku digratis karo Ki Lurah Semar. Payah ya aku. Ora ngono ra urung ya miar golek kepenake. Dene aku ra segep ngencengke tali kendhuk. Nyambung kape putung barang kuwi. Dadi ana gunane. Kowe weruh nang nggonku wingi rame wingi. Rame ya mengerikan. Rame kok mengerikan iki ra ya. Sore kenengane pelok. Tenan kok tak rungokke kadiduang apik gamelane. Iso bonange tak tukokke sing prunggu sesuk. Ha iya kok. Raketan mbuh pirang taun kas ning duwe impian. Gongku entah didedhekke. Larase mleng dada. Wah syukur. Rok rondomat karo gamelan. Suwu aku. Genten ana, Truk. Apa dumuke kok genten ana, Truk. Nah ya lutung-lutung kok apa sesuk. Anakku do iso mbagong. Ayo. Enak kadang-kadang sing pelu kae. Dadi ya bagong pelu malah elek kok. Napa sesuk njuget barang. Wingi yo sekon moto barang. Sapa-sapa ditantang fotone aku ngono. Wong anak kok ngono dipamer-pamerke. Nggo ngilangi pikir sing bunek, ayo padha seneng-seneng, Gong. Tembangan gendingan wong telu sing apik. Mengko kanggo gawe hiburan pikire dhewe. Awit awake dhewe nderekake Ndara Janaka wis pirang-pirang dina nang alas ora kondur-kondur. Gamelane slendro pelok tur apik-apik. Aku nang ngrungokke gamelanku ketok api kae geloe. Nang loe gamelanku ketoke arep wesi kae. Peloke ketoke kaya srek kae nang pikir. Serem kok. Ha ya syukur. Wis tak sewakke. Pandammu kok ngono ora. Wis kek nembang sing apik ayo kowe dhisik. Bar nembang apa, Gong? Iki mengko pomo Kang Gareng gendhinge kutut manggung. Aku sing sak jajar karo Gareng ngono. Yo kowe gending apa? Iki pirang kilo ta ya berase wingi kae. Aku njukuk kae setengah kintal. Terus tempene 100. 100 sing dipangan Kang Petruk loro. Entek wingi ora urus iki. Wong sak kleningan kok njur wingi cukup ger beras tengah kintal. Ayo karepmu. Reko-reko wae ora. Monggo gek wong tuaku wis ora aduh-aduh. Ya aku dumuke kok benten ana terus. Nah ya lutung-lutung kok napa sesuk. Anakku do iso mbagong. Ha iya. Enak kadang-kadang sing pelu kae. Dadi ya bagong pelu malah elek kok. Napa sesuk njuget barang. Wingi ya sekon moto barang. Sapa-sapa ditantang fotone aku ngono. Wong anak kok ngono dipamer-pamerke. Nggo ngilangi pikir sing bunek, ayo padha seneng-seneng, Gong. Tembangan gendingan wong telu sing apik. Mengko kanggo gawe hiburan pikire dhewe. Awit awake dhewe nderekake Ndara Janaka wis pirang-pirang dina nang alas ora kondur-kondur. Gamelane slendro pelok tur apik-apik. Aku nang ngrungokke gamelanku ketok api kae geloe. Nang loe gamelanku ketoke arep wesi kae. Peloke ketoke kaya srek kae nang pikir. Serem kok. Ha ya syukur.
iso tak sewake. Padamu kok ngono ora. Wis gek nembang sing apik, ayo kowe dhisik. Wah nembang apa, Gong? Iki mengko pomo kang Gareng gendhinge kutut manggung, aku sing sak jajar karo Gareng ngono. Yo kowe gending apa? Iki pirang kilo ta ya berase wingi kae. Aku jukuk kae setengah kintal. Terus tempene 100. 100 sing dipangan Kang Petruk loro. Eh ngandake kadang. Entek wingi ora urus iki. Wong jak kleningan kok njur wingi cukup gerberas setengah kintal. Ayo karepmu. Reko-reko wae ora. Monggo gek wong tuaku wis ora aduh-aduh. Eh ya berkah-berkahe wong tuwa mon. Nek rak moncer. Ha iya. Aku ndek dulur enom kaya asa tomom. Luang klaung ora ana gunane. Wong sedulur ya tanpa nutuk gamlang ya ora emeng mongan meh. Malah rencana tingkep ada ya sing. Eh, saya sudah urung sokongang meneh iki. Tenang ini saya sudah ketoprakan. Adil orang. Ya sesuk. Tenang ini adikku sar ngerem ke anetes iki. Mulai rencana sesuai kok. Ini rencananya panggung rata bubrah. Tak langsung ini ngetoprak sesuk. Gamlaku tak gelar meneh. Ini aku lunga. Harap urung ketiban beras meneh. Wah, semua pedih kelangan Pak omong man. Nintingo gending sing rondo kepenak tak tinting kepelok barang kutut manggung ya. Yo, coba. Nena ni nena na na nena neni na nena nang. Pasrane para ibu-ibu warang ngono aku tak trimo prei ora nyuwara. Ya coba. Manggung mongko mundak mandek jan kepenak iki. Manggung wayah lingsir wengi bulane ketok cemplorot awane silir-silir kepenak. Sian angler. Ning arep nyetel kutut manggung glitik nek dipep. Sumuke ra ilok-ilok kok ngene iki ya. Nek ya meso kelingan nglilir ya keblok kok. Ayo. Ah.
Suwukane padha tekku kae. Umuk men. 75 ae. Ha iya. Ora maido. Ana sulinge penak meneh iki, Reng. Ah ya ning sulinge pecah e. Nang gonku ora gelem gawa gonku. Doe kono doe ngene kok umuk suling. Cangkingeng wingi getun aku. Disengkelit e kena kok ya lali ngono. Suara siter cetok. Nggon kuwi ya cetok kok. Suara bonang ya cetok. Nggon kuwi ya cetok kok. Ya ngrangin kok bonange. Nek sing bonang nesu yo do peok. Tapi bonang tipis iki kae wae aku glibeng. Batok. Tekan kene. Dibandingke kamaran apike ra ilok-ilok. Ya, ayo nek ngalem teke wong ya iman-iman ya mesti teke dhewe tak umuk-umuk. Kenange padha ndekku kae. Menak kesra tekku rak ming teng. Reko-reko wae ora. Wah, mungguh kae ketok ngengreng. Iya, iya, wah. Gonge laras dada. Oleh dedeke kobong kademen kok. Diumuk-umukke. Dasare ngegong yo ngati-ati ming lirih yo. Ketok kepenak. Sing ngegong yo kae. Kae ra teko kok wong berjuang mesti ra teko kae. Nglengkara nek gelem do berjuang, tak incem-incem loro. Sing demung karo sing ngegong wis jajali wis. Lah wong genanggone sedulure rame-rame malah neng kulon kali. Reko-reko, ayo ben, iso tak wales kok sesuk. Ora tak tekani sesuk. Nek tingkep. Lemayir. Tingkep ora. Nganggo dibawani apa terus digongke, Reng? Apike terus digongke digawe wilet selebar. Yo coba. Pangi tak jogeti, Cam. Eh, coba.